channel YouTube bersani dulur-dulur ingkang wonten tebih mriku saged ndereke ningali dengan support pagelaran dalu sesarengan kalian Kudro Tri Lestari. Monggo Pak Sampe. Abai seket. Aduh, renek utang sih ya. Nalikane goren-gorenan tenan Mas Amin keranten pinter-pinter dinten Mbak Yuni Caca iki nyantu ya semangat diseroti kaya keju iki. Arta wakilne Caca ketok iki ya urung lulus Dunan.
Iki sementara dhewe dadi ya alhamdulillah niki koret-koretan semoga niki mangke wiwit lekas ngantos paripurna donga dinunga ya pinaringan lancar kebak keberkahan pinanganten saripit dalah keluarga nggih pinaringan sehat bagas warasan panjang umur pajak-pajak iki semoga-moga kinggo ya krana dalu menika ya tanggal 5 muga-muga sing jomblo ya ndang oleh jodoh wedok khususnya wedok solehah ya sugih ayu senarsa tukang gong iki jaluke ya jodone putih ayu umure tapi jaluke sing 200 tahun lah nyapa Mas karek nekek kok lek sugih kan penak jare ya aja ngono lho ya tukang ngebas malah setruk-setruke kae jaluke ya iki sound sistemnya asem to iki soundnya ASM wah nggih semangat kanca-kanca dulur-dulur niki kantase wonten Jawi monggo dipun aturaken langsung mlebet kemawon Pak Bu ampun teng Jawi wonten mriku mboten saged ketawis napa malih niki mangke sinden-sindene badhe atraksi mangan meja kalian mangan beling lho ayo kita mriki kemawon eman-eman lah kae apa kursine barang wis dicepakne kae nggak atraksi ganti pangan kok ya nalika nira ing dalu hatiku lam-laman sira